Wes tapi nek kontrole tak ngene rini kae budhe tenan. Mau dek foto. Wis ayah lho, didek kan ayah. Oh, dasar kethek. Kethek nang alas ae jinake kaya ngono lur lho. Mangane pisang. Tek. Kethek. Kethek. Joni Teller kuwi. Jani, parep rono. Jani. Rasa isin. Nah, walah. Jani. Jabang. Jani. Oh, pisang dong. Karo. Nah. Peleh iki. Wih. Jani. Yo. Mau tunggunan ya ladange nenek sapi. Usah. Tuyaan. Tuyak sapi gede. Sapi tapi wulune. Kok biyen Sayang. Sing ngene dayake kan urung dadi ya malah kaya anake. Aku ning ladang. Ini kembarane. Iya ngene. Tapi dasare wong gayate jorok ya iso kurimi. Dadi gelas gawe ngombe ngene iki, gawe anu ngombe ni kethek wis dicamuk ngene iki kethek. Wis ngono. Iya iki. Kok cengkol kartu sebelah pondok berarti iki. Hei. Lho kok dinteke. Wis. Pas wareg. Apa kena ngeri iki le? Wow, koyo semut tangerang dek. Ya. Nasi kok. Oh, harus kisan. Kok jago kok ya? Sejelok nih. Kayaknya berdosa kaki apa, Mbak? Aku sing muni kukuk. Apa ya kok dikukur ya? Lah nek ngene riri kali iki ngejo sak gedhu berat kaya Apa ndelik, Mbak?